Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kersanipun dados sangang dosa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Nabiyina Muhammad bin Abdillah wala haula wala quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Puji syukur konjuk ngarsa dalam Allah subhanahu wa ta'ala bilih detik punika enjang punika kita taksih pinaringan kegiatan, pinaringan kesehatan, pinaringan kesempatan sehingga enjang punika kanthi hidayatullah, kanthi hidayahipun Allah kita saged angrawi wontenipun taklim utawi pengaosan rutin wonten ing SD Mireng punika. Mireng napa mireng? Mireng. Kanthi pangajab panyuwun pandonga mugi-mugi menapa ingkang kita tindakaken enjang punika cinathet balasan tinampi dados amal soleh kita sami. Amin ya rabbal alamin. Para ibu, para bapak, para rawuh ingkang insyaallah sedanipun dipun rahmati Allah, bulan Sya'ban utawi ruwah sampun mbok bilih pertengahan utawi malan langkung sekedhik. Menawi kita mangertosi kalender miladiah menika sampun tanggal 19 napa kalih dasa? Kalih dasa berarti pun tambah sedasa badhe gantos wulan enggal. Sementara miterat hisab hakiki perserikatan bilih awal Ramadan, setunggal Ramadan kita sampun mangertos wonten kalih April. Lajeng kabar kita tampi wonten pengertosan bilih tahun menika setunggal Ramadan, awal Ramadan wonten perbedaan. Mangke ingkang faham hisab perserikatan siam setunggal Ramadan Sabtu, mangke ingkang nderek taklim utawi iklan utawi pengumuman saking pemerintah dalam hal ini Kementerian Agama mbok bilih Ahad. Terus wonten ingkang siam Sabtu, wonten ingkang siam Ahad. Gandeng setunggal kalih utawi kalih 3 April awal Ramadan temtunipun mangke setunggal Syawalipun sami, Idul Fitrinipun sami. Ingkang terkadang kepingin sekeco, aku nek poso pilih sing sithik
Sing sithik nggih namung dipun sudos dinten to nggih. Ingkang sekedhik nggih pun sudos tunggal dinten, ingkang kathah nggih tambah dinten. Ingkang siam Sabtu mangke 3 dosa, ingkang siam Ahad mangke 29. Mboten perlu kita masalahaken. Namun nek kita badhe konsekuen apa konkesuwen? Konsekuen menika mboten gendulak-genduli, mboten miyar-miyur. Kita istiqomah konsisten gandeng kajian kita dipun pandu dening Perserikatan Muhammadiyah pramila kita badhe nderek ingkang Sabtu. Nek kepengin golek sing penak dalam arti sudos tunggal nggih poso Ahad. Insyaallah sedayanipun menapa? Allah piyambak ingkang badhe ngejeni. Dalam permasalahan ngaten nika mboten perlu saling melemahkan, mboten perlu saling menyalahkan. Margi umat Islam cara ibadah menika menawi badhe saestupun seragamaken jelas mboten saged. Nadyan to sami pahamipun. Samami kaum muslimin ingkang istilahipun anggenipun ibadah menika nderek Imam Syafi'i. Mboten sedaya pendherek Imam Syafi'i nggih sami. Kalau ben wonten mriki ugi kula aturaken kumpulan para alim wonten Muhammadiyah menika wonten majelis tarjih. Piyai tarjih piyambak ugi mboten sami. Nek mboten pitados menen pirsani utawi mendingan gatosaken. Contoh kalih setunggal masalah salam kemawon sampun mboten sami. Wonten ingkang jangkep assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ingkang pun setunggal assalamualaikum warahmatullahi. Mangke dereng tahiyat akhir kagem salat kalih rakaat. Tahiyat akhir salat kalih rakaat menika contonipun subuh. Ingkang tarjih menika nggih nek pun tahiyat akhir nadyan to naming kalih tetep pun slondokaken iftirash pun tindhai. Namung wonten ingkang ugi rencang ingkang wonten tarjih kados tahiyat awal pun lenggahi mboten dislondokke ning dilungguhi kados posisi tahiyat awal rikala salat langkung saking kalih. Niki contoh-contoh kemawon ya padha-padha sak perserikatan ning nyatane ya ora iso seragam. Ingkang saged seragam naming klambi. Nek klambi saged seragam, nek pun dumugi ibadah umat Islam menika maneka warna. Dengan banyaknya perbedaan ini jangan sampai merenggangkan ukhuwah Islamiyah. Ingkang paling bahkan menika perkawis-perkawis alit cabang menika alit tidak perlu dijadikan satu permasalahan yang dibesar-besarkan. Amargi kita kaum muslimin sak langkung gampil terpancing lah menika. Anggere nek pancing sithik wae langsung dicaplok. Nah niki. Langsung ditelan, langsung ditangkap dereng dipun tabayun. Dereng dipun cek, dereng dipun cross check, dereng dipun recheck. Wah niki perkawis-perkawis ingkang kula dan sedaya terkadang murukaken cara Jawane komet. Komet niku napa? Enek wong kok komet. Iki jano beritane bener apa ora to? Wekdal sak mangke kita ningali
kabar menika terkadang bingung. Antara benar dan salah sudah abu-abu. Putih ra ketok putih, ireng ra cetha ireng, akhiripun abu-abu. Ten mriku enten Abu Lahab, ning nggih enten Abu Bakar. Kantun pilih monggo. Zaman kang kula mulyakaken gandeng Syakban sampun pertengahan malan langkung sekedhik, lumebet Ramadan insyaallah kita dumugi mriko insyaallah. Contoh perkawis alit ingkang terkadang dipun masalahaken wonten priyantun ingkang maos barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa balikna ila Ramadan. Hadis lemah. Dadi masalah. Kamu kok isine naming doa niku. Mugi Allah paring barokah kita Rajab, Sya'ban lan mugi kita pun dumugiaken Ramadan. Niku isine doa, ning terkadang pun digayengke. Amargi nek kita wangsul dumateng pitakenan Bapak Ibu rikala ndonga ngginakaken basa Jawi pareng mboten? Jawabanipun pareng. Kula nate maos hadis wonten tafsir terjemah Ibnu Katsir. Amargi buku-buku kula kedah wonten terjemahanipun mboten saged maos kitab gundul. Gundule mung pegon. Pegon niku gundul ning iso soalé pegon. Jana basa Jawa, jana basa Arab, ning jana basa Indonesia ning ditulis Arab. Niku namanipun Arab pegon. Wah, iso maca kitab gundul jebulane pegon. Laten Ibnu Katsir kala wonten doa ing antawis Allahumma la taqtulna bi ghadabik. Allahumma la taqtulna bi ghadabik. Do Allah mugi paduka mboten mejahi kita jalaran paduka menika duka. Janganlah engkau bunuh aku dengan kemarahanmu, dengan kemurkaanmu. Allahumma la taqtulna bi ghadabik. Wala tuhlikna bi'adzabik lan mugi paduka mboten ngazab kita jalaran paduka menika nggih badhe paring azab. Ampun menghancurkan kita, ampun ngrisak kita jalaran dengan adab. Yang namanya ujian untuk kita, yang namanya azab untuk kafirin. Singkatan utai istilah no perlu. Kita mbok menawi imut tahun 2006 wonten gempa ingkang luar biasa, jalaran korbanipun cekap lumayan, khusus pun di wilayah DIY, nadyan untuk Klaten ternyata juga banyak. Wonten mubalighoh ingkang nangis, salah kula napa? Kamu kula kerep ngisi pengaosan, kamu kula asring jamaah ten masjid kok dipun uji kados makaten. Lah niku pun leres istilah menan dipun uji. Musibahno kagem kita ujian, musibah kagem kafirin azab ngoten mawon. Orang-orang yang mati dalam musibah itu nanti cuma dua juga. Ingkang wonten pondasi iman swarga, ingkang mboten nggadahe pondasi iman nggih neraka. Ngaten nggih mawon. Sehingga pantes sahabat nyumpir datang Rasulullah, duh Kanjeng Rasul nek wonten kados musibah awrat ngaten pripun priyantun-priyantun ingkang salat, pripun priyantun-priyantun ingkang iman? Ya nanti mereka dibangkitkan menurut pondasi yang mereka miliki. Nek mukminin ya insyaallah swarga, nek kafirin jelas neraka. Jadi mati itu bukan penentu dia kemana. Yang menjadi penentu dia kemana adalah iman dan kafir. Tindakan nitih motor kecelakaan, bres langsung pisah. Napa ingkang pisah? Sirahipun. Kok ngantek tabrakan ngantek iso misahke sirah iki gek kaya ngapa tabrakane. Lajeng tangga teparo, waduh
matine sirahe potong ki aja-aja dadi glundung pringis. Glundung pringis mboten enten glundung pringis. Mukmin surga, kafir neraka, itu saja patokannya. Jadi penyebab kematian bukan jadi penyebab dia itu surga atau neraka. Wa afina qabla dzalik. Allahumma la taqtul nabi ghadabik wa la tuhlikna bi adzabik wa afina qabla dzalik. Duh Allah, mugi paduka mboten mejahi kula jalaran paduka duka lan mboten ngrisak kula jalaran paduka ngazab, namung mugi paduka kepareng ngapunten dhateng kita sak sanesipun kalih kala wau. Niki donga rikala kepethuk petir bledek. Ngandhap wonten keterangan hadis riwayat Ahmad ini lemah. Terus wonten pitakenan piye saumpama ndonga nggunakake kuwi mau? Jawabanipun insyaallah ya ora apa-apa. Naminipun donga basa Jawa kemawon pareng. Kula ugi nate maos wonten buku judulipun Fiqh Dakwah ingkang pun serat wonten mriku naming M Natsir. Namung aslinipun Dr. Muhammad Natsir ingkang rumiyin Orde Baru nate menjabat Perdana Menteri zamanipun Pak Karno. Wonten seratan kadzal fakru ayakuna kufron, meh-meh wong fakir kafir. Kalimatipun meh-meh wong ki nek fakir kafir. Dipun runut hadisnya lemah, malah cenderung menjurus kepada palsu. Enten keterangan dari segi rawi lemah, dari segi matan isi leres. Dari kenyataan memang seperti itu. Raden-raden umumipun priyantun menika menawi kepepet, kefefet nggih. Priyantun menika menawi fakir melarate ngantek melirit nggih, melarit niku gampil kengguh, mudah tergoda. Orang yang punya kemampuan saja tergoda, apalagi orang yang tidak punya kemampuan secara zahiriyah. Nek luar Indonesia enten perang Rusia Ukraina, nek mriki enten perang rebutan, perang kali lengo. Nah, aneh toh nggih. Sementara penghasilan sawit yang namanya hutan sawit itu seperti apa? Kok ngantek kedadiane kaya ngene? Karena memang kondisi seperti ini mudah orang itu kalau sudah kepepet gampil dipunobong. Rumput kering sulit diikat, yang paling mudah adalah dibakar. Rumput kering diikat sulit, yang paling mudah dibakar. Wobong langsung wus. Wong ku nek kepepet diuju-ujui gampil. Ini permasalahan-permasalahan yang kita ketahui saat sekarang ini. Nek Allah bersumpah wonten surat Al-Balad la uqsimu bihadzal balad. Allah bersumpah dumateng Mekah Al-Mukarramah. Eneng apa to Mekah ki? Ngantos pun dadosaken sumpah Allah. Oh lajeng kita menggaliaken kutha Mekah ki panci Allah sampun janji. Nadyan to daerah tandus kasunyatan gemah ripah. Gemah ripah. Lengkang nami buah menika kok Masya Allah para jamaatul hujat, para ibu bapak ingkang nindhahi umroh, buah mboten kirang. Gek kuwi nyang ngendi? Janji Allah dibuktikan. Sementara kita wonten mriki ingkang tukul tan tinandur, ora ditandur tukul dhewe, monggo teken wae soh panen. Amargi tekene napa? Tekene wit pohung. Salehke tinggal lunga 3 sasi mara didudut wis ana wae. Masya Allah, dunia itu sangat kagum terhadap Indonesia. Jalaran mengagumkan, semuanya ingin ngerayuk Indonesia dan itu sudah dilaksanakan.
semuanya terkuras. Kula menansa naming kantun plongah kalian plongo. Terus dari segi rawi wong melarat ki gampang dadi ingkar, dari segi riwayat tidak kuat, dari segi kenyataan terbukti. Sehingga wonten Islam nika ingkang nami sedekah, ingkang nami infak, ingkang nami zakat sangat dianjurkan, dikuatkan. Karena banyak orang yang tergelincir hanya gara-gara masalah perut. Ngaten-ngaten para lenggah kula menawi sedaya akhiripun dipun galakaken napa ingkang pun wastani Jumat barokah, Ahad barokah, atau bahkan di setiap saat ada barokah. Wekdal samangke takmir masjid berlomba-lomba dalam kebaikan. Masjid nan mbok menawi Jumat barokah, nek temen iki Ahad barokah mangke. Barokah tidak hanya sekedar makan dan minum sebetulnya. Termasuk barokah adalah Allah paring kegiatan kesehatan datang kita sami. Barokah menika setunggaling perkawis wujudipun boten mingsra namung murakabi. Barokatu ziyadatul khair, wonten setunggaling pengertosan yang nami barokah menika tambahipun kesaenan. Ketingalipun darah namanya setunggal piring ning dipun dhahar piyantun kalih wareg. Amargi menapa? Barokah. Dumugi barokah saking pundi? Qanaah. Sedaya kala perlu pelatihan-pelatihan. Umat Islam sampun gadah syariat poso. Insyaallah sekedar malih kita badhe pinanggih insyaallah. Wis dilatih poso tiap tahun sesasi. Senin Kemis terkadang kita nindaki. Wonten ingkang nambah kalian Saumul Bid 13, 14, gangsal 11. Lamung ora kepethuk lenga seminggu wae kelabaan. Namanipun di mana syariat puasanya? Wis dilatih poso sesasi mung ora kepethuk lenga seminggu wae kelabaan. Secara teori gampil, ini secara praktek panci awrat. Piye ya wong-wong wis sak umpama ora nggunakake lenga sesasi ora pabrik lenga wis akhire bangkrut. Bangkrut pripun wong ora sah didol kene didol kono wae murah. Panci kita tetap rekoso dan rekoso. Tapi intinya syariat puasa kita supaya bisa bertahan. Kita supaya biasa istilah pun sabar. Namun permasalahan pun bertahan dan sabarnya ternyata juga belum tercapai. Pripun ibu-ibu niku sampean mboten usah digoreng riyin, mbok dibakar, mbok dikecap, mbok digodhog. Niku teori nggih. Praktekipun tetep pripun? Tetep awet. Lah pripun lho kula bakulan peyek. Bakul peyek apa arep dibakar. Akhirnya kan tetap butuh dan butuh. Memang kondisi seperti itu sedang kita rasakan. Zaman ingkang kula mulyakaken, Allah sumpah Mekah Madinah, Allah sumpah Haramain, dan dibuktikan melimpahnya rezeki di sana. Terlajeng kita ningali negeri kita piyambak. Mangke jawaban pun perni-perni gumantung sinten ingkang pun suni pirsa. Nek ingkang pun suni pirsa priyantun ingkang sampun mapan, wah enak pokoknya. Wah, dalan wis mulus. Dalan cilik-cilik kabeh diaspal. Sibulane diteko ngendi? Ngaten. Termasuk bayaran kaji. Pirang-pirang tahun ramangkat. Berapa miliar sa Indonesia. Playoke ngbuka esek. Niki perkawis-perkawis ngaten menika ngang terkadang lem sedaya mboten mangertosi. Nah, intinipun doa dan doa tetap kita panjatkan kehadiratnya. Ad-doa silahul mukmin. Donga menika sanjata pamungkasipun priyantun mukmin. Para ingkang muliaken salajengipun njangkepi wekdal kala sepalih ngaler ngidul
Intinipun ngalir ngidul menika sepisan perkawis alit no ampun dipun ageng-agengaken. Nek kleresan donganipun benten nggih pun benten ra apa-apa. Mboten perlu saling melemahkan. Kono ki masjide anggere tarwaki subhanal malikil kudus. Subhanal malikil kudus. Nek kono kok Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni pun mboten sah digayengke. Wis masjide terserah takmire dhewe-dhewe. Insyaallah kabeh sedaya wonten runutanipun, tidak perlu saling melemahkan. Oh kuat iki kuwi lemah. Niku senes ranah kita, menor ranahipun para alim, para ulama. Senes bagian kita naming nderek. Kula nderek menan nderek. Pokoknya ning ibadah enten sing didereki niku pun sae. Lajeng ngaji kok kleresan ngertos, oh niki langkung sae, kita kersa berubah langkung sae malih-malih. Ning terkadang priyanten menika sok mboten purun. Wis bacot ngene ya tak ngene, nek kon ngono aku wegah. Kamu wis dijelentrake, ngono ki luwih becik. Wis aku wis bacot iki ya terkadang ngaten. Lajeng ping kalihipun kala wau perkawis ingkang ngawrataken ekonomis piyantun ingkang fakir niku gampil terpengaruh. Ingkang mapan kemon dipengaruhi saged nomle ingkang dereng mapan langkung gampil pun pengaruhi. Kadzal fakru ayakuna kufron, sehingga penguatan ekonomi Islam itu melalui zakat sampai di mana kemampuan lajis untuk mengkoordinir zakatipun muslimin. Kekuatan sebetulnya zakat adalah ekonomi Islam. Cuma sampai di mana pengeluaran dan penanganan zakat kita ingkang perlu dipun tingkataken. Ingkang kita waos enjang menika surat Ghafir ayat 78. Ghafir 78. Nika surat sekawan dosa. Mangke sambet kalian surat Ar-Ra'd 13 19 dumugi selangkung. Ne badhe dipun tuntasaken ning mboten kita waos daya. Ingkang pitu wonten lafal ngaten. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzina yahmiluna arsya wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih. Para malaikat ingkang nyangga, ingkang beta, ingkang manggul ars Allah, ars asringipun surasi singgasana, lan para malaikat ingkang melingkupi, ingkang mengitari, ingkang wonten sakelilingipun yusabbihuna bihamdi rabbihim, sedaya bertasbih mensucikan Allah, mensucikan Rabb mereka. Jumlah malaikat ingkang melingkupi aras tak terhingga. Menawi kalimat tak terhingga mboten saged dipun etang saking kathahipun. Wonten hadis ingkang nyurosi di setiap hari malaikat yang keluar dari sekeliling aras 70.000 setiap hari. Lah terus iki sepirang ewu tahun. Terus pira jumlahipun malaikat Allahu a'lam. Jumlah ingkang luar biasa menika samben wekdal yusabbihuna bihamdi rabbihim, tasbih mensucikan Allah. Lan ingkang elok ngremenaken kita kabar gembira untuk kita selaku mukminin atau wabun tiyang iman ingkang tansah mretobat menika lafal salajengipun wa yastaghfiruna lilladzina amanu. Malaikat ingkang jumlahipun tak terhingga kala wau wa yastaghfiruna lilladzina amanu, nyuwunaken pangapunten dumateng tiyang-tiyang ingkang iman. Ternyata kita tidak merasa boten kraos dipun dongaaken malaikat, dipun suwunaken malaikat pangapunten dumateng Allah. Wa yastaghfiruna
lilladzina amanu. Para malaikat sami istighfar nyuwunaken ngapunten dumateng para priyantun ingkang iman. Insyaallah kita klebet priyantun ingkang iman dipun suwunaken ngapunten dening malaikat. Rabbana wasi'ta kullasyai'in rahmata wa ilma. Duh Allah pangeran kita ingkang rahmat lan ilmu paduka menika meliputi sedaya samukawis perkawis terliputi oleh rahmat dan ilmu Allah. Rahmat asringipun surasi kasih sayangnya Allah. Rahmat gabungan antara Rahman dan Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman Ar-Rahim dados rahmat. Rahmat Allah meliputi segala sesuatu. Tetemno ucapipun para malaikat. Fakfir lilladzina tabu wattaba'u sabilaka. Mugi paduka ngapunten dumateng priyantun ingkang sami tobat lan tansah nderek mergi panjenengan. Dados malaikat ingkang ndongaaken para mukminin kala kedah tobat lajeng nderek merginipun Allah. Fisabilillah. Kita iman ning yo ora tau istighfar saumpami. Pembuktian keimanannya pun berarti kosong, berarti blong. Nek pun ngaken iman nggih pun bar salat astagfirullah, astagfirullah, astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ini bukti keimanan kita. Wonten surat 3 Al-Imran 103 wonten kok surat sekawan nggih ayat 103 wonten lafal fa idza qadhaitumus shalah fadhkurullaha qiyama wa qu'udan wa ala junubikum al ayah. Nek ki wis do rampung nindakake salat do zikira. Fa idza qadhaitumus shalah fadhkurullah. Nek wis rampung salat do zikira. Temtunipun nek lersan boten wonten pambengan ingkang sak langkung wigatos. Salat wajib, zikir sunah. Zikir di luar salat jelas sampun kangsenan jam 12 saumpami kelersan zuhuripun jam 12 kirang gangsal menit naming contoh kemawon bibar salat zikir panjang berarti kita menika badhe meleset ngenipun janjian. Janji jam 12 kok tak anten ngantek jam 12 seprapat lagi teko. Mung seprapat jam bae. Ampun dipun mongaken. Untuk hal-hal yang tidak berbahaya ya enggak masalah, tapi tetap tidak baik. Tapi yang berbahaya mung sak menit kemawon membawa maut. Terus para priyantun ingkang terjun pakai parasit itu ada detik yang harus ditepati. Itu kan sekian detik harus digrokke. Mung kurang 2 detik ambyar. Pati tohipun. Jadi kalau kita janjian kangsen nika nek kelersan sampun saestu sepakat mung telat gangsal menit rumaos dangu. Rak nggih ngoten to nggih. Kok ora teko-teko, kamu ngomong lagi 5 menit. Kalau ini tanganipun kula jatosipun dereng telat rumaos kula ning rumaos masjid gandeng tesih para putra aliyah pun angget telat pun dumugi ngajeng lawang jangkah Jumat nika pun enten khotib putra ingkang minggah. Ini namanya kan terlalu tergesa dari segi ini nggih. Kono masjid wis adzan kok khotib urung rawuh sama. Sehingga wonten takmir yang terkadang ndamel tunggaling kebijakan khotib dikei jeda waktu 3 menit nek 3 menit ra rawuh berarti panci pamit. Ning gandeng wonten alat komunikasi nek ora pamit berarti insyaallah budal. Amargi perkawis bakan menika. Dados malaikat kala ndonga dumateng Allah nyuwunaken pangapunten sinten priyantun iman ingkang kersa istighfar lajeng nderek merginipun Allah.
Dunganipun ingkang sanes waqihim min azabil jahim lan netebahaken saking neraka jahim. Doa malaikat yang jumlahnya tidak terhingga. Di ngapura syaratipun derek merginipun Allah pun tebihaken saking latun neraka. Ingkang 8 dunganipun malih dunganipun malaikat. Rabbana adkhilhum jannati adninilati wa attahum. Duh Allah mugi paduka nglebetaken priyantun-priyantun ingkang iman kala wau dumateng swarga panjenengan swarga Aden. Wa attahum ingkang sampun janjiaken, sementara janji Allah tidak akan pernah diingkari. Janji Allah pasti ditepati. Janji kita saja yang sering diingkari. Komben aku nak sanu tak ngene ning kabeh blas ora tau ana sing ditindakake. Ning janji Allah tidak seperti itu. Duh Allah nenaken lebetaken tiang iman ingkang tobat kala wau ingkang nderek margi menan kala wau swarga Aden panjenengan. Sinten waman sholaha min abaihim para bapakipun kita menika, wazwajim para garwa para ibu, wa dzurriyyatihim lan anak putu. Li dunganipun malaikat menika muga-muga wong iman sak omah mlebu swarga kabeh. Abaihim azwajim wa dzurriyyatihim. Para bapak, para ibu, para putra wayah. Dzurriyyah no putu anak putu no dzurriyyah. Innaka antal azizul hakim. Penutup ayat 8 surat Ghafir. Paduka menika ingkang maha perkasa dan maha bijaksana. Amargi wonten sak omah setunggal griya wonten ingkang kepleset, ada yang tergelincir. Keluarga Nabi kemawon wonten, keluarga Nuh yang tergelincir adalah putranipun Kan'an. Keluarga Lut yang tergelincir adalah istrinya. Keluarga Muhammad yang tergelincir adalah para paman-pamannya. Banyak para pamannya yang berstatus paman. Lah keluarga kita wangsul dumateng kita sami. Pramila seakidah itu tetap harus kita jaga. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro al-ayah. Jogonen keluargamu sangka slamote neraka, saking benteripun azab neraka. Kakung putri bapak ibu putra gangsal ingkang setunggal kepleset gandeng jatuh cinta dengan pemuda atau pemudi lain agama, terpaksa merelakan melepaskan Islam. Saged niki naminipun kepleset. Nggih pun mangke mboten tercover kados dene kapalipun Nuh ingkang numpak naming mukminin. Anakipun nglangi pun cedhake ayo melu bapak, mboten kula ajeng tenggen muwung. Muwunge engko ya ambles kula ajeng ten wit kambil. Wit kambile ya ambles kula ajeng ten gunung. Tidak ada yang terselamatkan pada banjir Nuh. Gelombang tinggi memisahkan antara bapak dan anak. Niki naminipun keluarga Nuh yang tergelincir adalah anak. Keluarga Lut yang tergelincir adalah istrinya. Kabeh mukminin saged medal wekdal subuh ning garwanipun malah ingkang keterucut. Keluarga kita jaga. Di saat sekarang ini untuk menjaga keluarga betul-betul sangat berat. Ghafir ayat 8 menika pinanggi kalian Ar-Ra'd ingkang kur-kuran menika. Cuma wonten Ar-Ra'd menika persyaratanipun cekap lumayan kathah. Salah setunggalipun sambami alladzina yasiluna ma amarallahu bi ayushola. Priyantun ingkang nyambung pas duluran kados dene Allah sampun kepareng-paring daus pados pun sambung.
wa yasauna rabbahum ajrih dumateng Allah wa yakhafuna su'al hisab lan ajrih nek benjang pikantuk hisab ingkang ngajri-ajri. Hisabku sumben piye ya kira-kira, amalku becik pirang kintal, amalku ala pirang kilo. Nah, berarti njagake amale sae kintalan, amalipun awon kiloan. Berarti kathah ingkang sae. Nyambung pas duluran klebet syarat menika. Alladzina yufuna bi ahdillah. Kersa netepi janjinipun Allah. Janjinipun Allah napa? Janjinipun Allah amantu billah sumastaqim. Aku iman Allah terus istiqomah. Iman Allah menika risalah sedaya rasul. Ala ta'budu ilallah. Pokoke sira kabeh aja padha ngibadah kajaba marang Allah. Ibadah secara khusus nyembah salat, ibadah secara umum klebet enjang punika muamalah. Sedaya risalah Nabi Rasul sami. Pangendikanipun ala ta'budu ilallah, ala ta'budu ilallah, ala ta'budu ilallah. Nek dengan Luqman tambahan wabil walidaini ihsanan, bekti nyang wong tuwa sak kloron. Nika risalah. Menapa ingkang pun giar-giaraken Nabi Rasul. Janji kita setunggal aman tu billah. Kasunyatan kita supe. Jare iman marang Allah kok malah nyang sakliyane Allah gandeng supe. Allah ngintun Nabi Rasul ngemutaken. Nabi Rasul sampun sedo nilar Al-Qur'an. Al-Qur'an mboten saged wonten ulama. Ulama'u warasatul anbiya. Para alim menika pewaris para nabi. Silaturahmi kang nati kita pireng menika Bapak Ibu. Pokoke wong sing seneng silaturahmi kuwi mau didawakne dipun panjangaken yuswanipun, dipun sempuluraken rezekinipun. Hadisipun ngaten. Namune kita penggalih terkadang opo ya tenan to ya. Aku ki nek silaturahmi ki ya kelangan serba kelangan. Rak nggih to nggih. Kamangka didhawuhi disambung. Saudara nasab lebih kita kuatkan, di luar nasab kemawon kedah kita tindaki. Asline pun sedaya setunggal panter pun dipun runut blandang dumugi Adam alaihi salam. Asline pun kita sedaya tunggal darah, cuma pun tebih nek diteruske blandang dumugi Adam. Gadah sederek tan Surabaya sauntai mboten pinanggih. Wah, iki nek ora tak parani ora bakal nyambung. Awrat nika ten Surabaya perlu transportasi, perlu oleh-oleh, perlu kesehatan awak. Endi jarene marake dawa umure, marake ngukehke rezeki, kurban dan kurban. Tapi Allah menjamin, Rasul menjamin dan itu dibuktikan. Kasunyatan priyantun ingkang remen silaturahmi insyaallah panci dipun sempuluraken rezekinipun, dipun panjangaken yuswanipun. Ingkang tasih kersa sonjo niku Allah jamin kesehatanipun. Yang saat sekarang ini yang namanya silaturahmi sangat-sangat berat kalau tidak di menapa program. Pun nek menawa mboten ngade program silaturahmi sedherek ingkang tebih niki mboten gampil. Nomor 2 tahun ini sudah tidak ada tradisi halal bihalal. Nek ora halal bihalal blas ra tau dolan nyang tanggane kok. Nek rumiyin para bapak ibu kita ingkang keluarga santri nggih, nek kula sanes keluarga santri, menawi wonten masjid bar jamaah tesih lenggan ten Serambi Jagongan. Ning sakniki napa enten? Nggih enten ning jumlahipun mboten kathah. Allahu Akbar qomat salat bar assalamualaikum nggih prung-prung mulih. Salat prung-prung mulih, salat prung-prung mulih. Mboten nate saged jagongan. Kamu jagongan wonten manfaatipun. Kajawi jagongan mung ngondo, samsa malah mboten karuan. Nek jagongan ten masjid iso ora nggo ngondo, jagongan ke masjid niku badhe ngrembak pripun supados masjidipun menika makmur. Asring kula pinenggih masjid-masjid ingkang panci kemasjidanipun, ketakmiranipun sak langkung memperbaiki. Saumpami ten masjid azan wonten silahkan ngeteh dan ngopi gratis.
silahkan buat sarmi disediakan. Niki kan sketsa. Dadi ajeng mangkaten masjid kok asare jek rada sauntere tak ngopi sik. Pun dipun cawisi. Ini pelayanan takmir kepada jamaah. Nah, peningkatan pelayanan. Jadi kenyamanan, kebersihan, keamanan masjid kita ciptakan. Neng masjid enake mung khawatir engko aja-aja sepatuku ilang. Aduh. Nek pun ngaten pun ribet. Rasa khawatir dan rasa takut itu harus kita kurangi. Wis 2 tahun diporak-porandakan dengan ujian yang namanya Covid. Sholatnya berjarak, jamaahnya berkurang, meninggalkan kerumunan. Kalau mbiyen niku masjid-masjid ingkang suwa mboten Jumatan, naminipun langgar dan musala. Ning gandengan istilahipun PPKM kedah harus napa? Mengurangi kerumunan, ingkang wau mboten Jumatan terus nggo Jumatan. Sakniki pun rada lancarne ya ora gelem bali. Le, sak gludhek 3 Jumatan. Kamu kok di pun cover masjid setunggal sampun saged. Kengno mboten purun wangsul. Ada masalah apa? Dulu karena PPKM mengurangi kerumunan. Terus ngenekke Jumatan dhewe. Bareng wis normal kok ora gelem bali. Ternyata setelah kita selidiki salah satu penyebabnya infake ora melayu. Nih, materi boleh. Engko nek aku Jumatan rono, infake ya sing nganu kono. Nek ngenekke Jumatan dhewe ya tinggawaken. Pun niki contoh-contoh kecil yang sebenarnya bukan masalah yang berat. Intinya pun untuk kesatuan dan persatuan umat memang sudah semakin berat. Nah, dengan araat kalau nggih sami Jannatu adnin yadkhulunaha dilebokke nang swarga adn priyantun-priyantun kala wau wonten mriku sinten wa man sholaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim bapake ibune anak putune wal malaikatu yadkhuluna alaihi min kulli bab para malaikat sami ngadeg teng ngarep lawang swarga. Menapa tugasipun? Salamun alaikum bima sabartum, selamat panjenengan sabar niki ten swarga ingkang among tamu lawang swarga para malaikat. Monggo para bapak kita nggadahi pangajap pandonga muga-muga keluarga kita semuanya masuk surga dengan aman sentosa. Amin ya rabbal alamin. Tidak ada yang tercacar. Wonten ingkang tercacar kita sampun ikhtiar, sampun usaha. Bapak Ibu sampun usaha nyekolahaken putra menika wah pun supados sae. Ibu Hajah Sri Sulastri. Menika mangke saderengipun kita cekapi kulahipun ndonga sarengan kula ingkang mandu dan maos amin mugi-mugi Ibu Hajah Sri Sulastri Allahu yarham almarhumah menika tinampi dening Allah dipun caketaken swarganipun dipun tebihaken nerakanipun dipun papanaken swarganipun Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Para lenggah ingkang kula mulyakaken wangsul dumateng Ar-Ra'd kala surat 13 monggo kita nggadahi pangajap sak omah jannah ke surganya Allah dengan banyak hal yang perlu kita kerjakan. Nek wangsul dumateng akhir Al-Kahfi surat 18 menika wa mangkana yarju liqa rabbih sapa wonge sing kepengin ketemu marang Allah fayamal amalan sholihan wala yusyrik bi ibadati rabbi ahadan. Ngamal soleh mboten musyrik. Mung loro ketinggalipun. Cuma masalahipun untuk amalan soleh menika banyak kendala. Kita amale soleh akeh banget ternyata mabrut. Sehingga donga Rasulullah monggo kita wasarengan Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa amalam mutaqabbala
Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala menika. Do Allah kula nyuwun ilmu manfaat, nyuwun rezeki ingkang sae, nyuwun ngamal dipun tampi. Kita ngamal sampun kathah nek ora ketampa kan muspra. Sehingga donganipun wa amalan mutaqabbala. Mugi Allah tansah kepareng nampi amal kita sekedhik kathah ingkang paling baken dipun tampi. Ketinggalipun kathah jebulane ora ketemu kan muspra. Pramila amal pun tampi syaratipun kalau kita aturaken cara nipun derek Rasulullah lajeng krana Allah. Pokoke krana Allah carane Rasulullah tampi. Masalah-masalah ibadah mahdhah. Nek masalah-masalah sosial, masalah-masalah muamalah mangke werninipun kathah dan itu tidak perlu dipermasalahkan. Para lenggah ingkang kula mulyakaken, makaten kuliah jam menika insyaallah benjang kita lajengaken wekdal-wekdal kanthi pangajab lan pandonga kita sedaya dipun panggihaken kalian wulan Ramadan. Wa balikna ila Ramadan. Tujuanipun menapa? Antar salat mungkin masih ada dosa, pun busuk Jumatan, antar Jumatan mungkin masih ada dosa, maka seluruhnya akan dihapus di bulan Ramadan. Kuantitas kita tingkatakan, kualitas kita tingkatakan. Kualitas itu dari segi napa nggih? Isi, kuantitas dari segi jumlah. Ingkang biasanipun duka ming 2 rakaat dados 1 rakaat. Ingkang biasanipun dalu namung salat 3 rakaat dados gangsal rakaat. Syukur sampun 11 rakaat. Ini kuantitas. Ingkang swamene Jumatan nyemplung kotak infak 7.000 2.000 dados gangsal 1.000. Ini kuantitas. Namung sedaya kedah dipun niati ibtigha amardhatillah pados liyanipun Allah. Monggo kula mas doa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa yaqdiyal hajat. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi fa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa nakihi minal khotoya kama yunaqas saubul abyadu minad danas. Allahumma abdilhu daron khairan min darih wa ahlan khairan min ahlih wa zajan khairan min zawjih wa qihi fitnatal qabri wa adzaban nar. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu waghfir lana walahu birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sabbitu biqauli sabit biqauli la ilaha illallah. Allahumma sabbitu biqauli sabit biqauli la ilaha illallah. Allahumma sabbitu biqauli sabit biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahirabbil alamin. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, kita pungkasi kuliah enjang menika kanthi doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.